angger bolan sapi biyong tani hanjele kene ana curang cukruk kandheki linen toya Ngancoke kali-kali curang cukruk yo rowang padha tumanjan curang cukruk wanci pedang mabayani ayo kanca bebantu ing desa lan pagunungan para tani rina wangi kang padha mangerti amalabur tandur subur kemaripan tentram loji nawi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala qaula wala quwata illa billah wil alil adzim. Amma ba'd. Bapak Ibu tamu undangan ingkang satuhu sinudarsono wayahing ing mangsa dalu kang minenga rengguh Balawarsa Bapa Karmani dalah Ibu Rasinah. Kula ing dalu menika minangka dados talangatur sulih salira saking ngarsa dalem Bapa Karmani saha Ibu Rasinah. Dalu menika Bapa Karsiman saha Ibu Rasinah menika boten akwawa angembeng rasa minangka dados badal wakil saking paguyuban Cahyamda ingkang ijil saking dusun Bakaran Kulon Kecamatan Jono. Ing mriki Bapak Karmani saha Ibu Rasinah sakeluarga ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan sesampunipun Bapa saha pamu undangan ingkang sadu ngestokaken napa ingkang dados kesanipun Bapak Karsiman saha Ibu Rasinah sakeluarga anggen Budi Krama putranipun ngitanaken Nak Mas Bagus Muhammad Yusuf Maulana ingkang sampun kawruh ing dinten kalawengananipun. Mugi-mugi Nak Mas Bagus Muhammad Yusuf Maulana saged dados anak ingkang soleh miduh kalih tiyang sepuhipun kekalih setumrap agami negari ton pamit tuwuh Kyai dumadine ing tuhu kitab suci Al-Qur'an ingkang dados panutanipun tiyang Islam wonten ing tanah Jawi. Kalajengipun Bapak Karmani saha Ibu Rasinah ndakopaken mbuka krami niken Intan Nur Cahyati pikantuk Muhammad Dandi putranipun Bapak Yadiono kalih Ibu Sri. Mila mugia Mbak Intan Nur Cahya saha Mas Dandi kala wau enggal kul parengi momongan pinayungan mugia dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma alhamdulillah. Mas Bagus Muhammad Yusuf Maulana enggal wangsul ana ing bangku paulangan sampun dados kinudangipun Bapak Karmani saha Ibu Rasinah benjango dados anak ingkang saged njunjung mikul dhuwur njunjung dhuwur marang asmanipun tiyang sepuh kekalih. Niken Intan Nur Cahya Raka Mas Muhammad Dandi dadosa kados pandan lan waringin sinusungan kabeh sanak mitra petepangan mugi ndadosaken keluarga ingkang saged angrembaka pindha kaya waringin saged kagem pangaupan para keluarga ing benjangipun ngantos dinul kiamah.
Pramila Bapak Soibu ing mriki Bapa Karmani Soibu Rasinah mboten saged paring punapa ingkang sampun panjenengan sabantuaken dumateng Bapa Karmani Soibu Rasinah. Namung mugia amal kesaenan panjenengan sedaya piwales ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi dadosa amal ingkang migunani tumrap nusulan bangsa mugia dadosa keluarga ingkang menggunani negara ingkang dasa negara ingkang baldatun thayyibatun warafun ghafur. Pramila Bapak Soibu mbok menawi Bapak Karmani Soibu Rasinah anggenipun paring palenggahan daharan sarta unjukan kurang nuju prana dumateng para tamu ingkang sadu sinudarsana. Bapak Karmani Soibu Rasinah nyadong samudra pangaksama ingkang tanpa pewilah rihine unungsa bangsa mila sedaya kula wau mewah Bapak Karmani Soibu Rasinah nilakno mugi-mugi putra ingkang sampun kaseninguyung saha ingkang dibuka krami enggal-enggal dipun paringi momongan. Pramila Bapak Soibu anggeniku wawan rencana wonten ing ngarsa panjenengan sajak kirang saha anggempil kamardikan sampean para sedherek. Mila mbok menawi atur kula wonten sasar susur tunadungapipun sajak kirang remenaken dumateng penggalipun kula namung manusa lumrah kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa paparan. Pramila atur kula cekap semanten busana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun niki wonten adicara nyepeng jago Bapak Karmani ingkang sampun kawega dathahipun nyepeng jago sinten kula aturi jengkar saking sasana pelanggan tumanduk wonten ing sasana panggung Cahya Muda. Monggo Bapak Karmani ingkang dipun paringi sampur nyepeng wontenipun jago sinten kula aturi jumeneng minggah wonten ing sasana panggung Cahya Muda. Monggo.